Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Kaifa haluk? How are you? Pripun kabare? Mugi-mugi tansah sehat wal afiat lan tansah ana ing penjagaane Allah Subhanahu wa taala. Saderenge kita mulai piwulangan dinten iki, monggo kita sareng-sareng maos donga saderenge sinau. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Nah, soli-solihah, dinten niki kita ajeng sinau basa Jawa kelas 3 piwulang 3. Pacelaton. Monggo digatekake. Fakih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo dolanan bal-balan. Umar jawab, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku ora bisa, aku lagi macul. Fakih, kadingaren kowe sregep macul, arep kanggo apa toh? Umar jawab, iki lho arep kanggo nandur apotek hidup. Apotek hidup iku sing ditandur apa? Dak kandhani ya. Sing ditandur iku bangsane empon-empon. Kayata jahe, kencur, kunir, lan isih akeh maneh liyane. Oh, yen ngono empon-empon iku bangsane sing kena kanggo tamba to. Bener, pinter kowe. Yen mangkono aku arep melu nandur. Empon-empon iku gede banget khasiate. Kunir lan injet kena kanggo tamba disentri. Lara watuk ditambani nganggo kencur, diparut banjur diperes, dijupuk banyune lan diwenehi uyah sithik. Katrangan tembung. Bangsane maknane jinise utawa golongane. Injet iku digawe saka gamping. Khasiate yaiku dayane. Disentri utawa desentri iku lara weteng mangsur campur getih. Nah, sakniki ganepono ukara-ukara ing ngisor iki nganggo tembung kang mathuk. Nomor 1, Umar nyangking pacul arep. Nomor 2, lemahe dipaculi arep kanggo. Nomor 3, jahe, kencur lan temu ireng kalebu bangsane. Lara watuk ditambani nganggo. Kunir lan injet kena kanggo tamba. Kesimpulan saka piwulangan dinten iki. Empon-empon iku kayata jahe, kencur, kunir lan isih akeh maneh liyane. Empon-empon iku gede banget khasiate. Kunir lan injet kena kanggo tamba disentri. Lara watuk ditambani nganggo kencur, diparut banjur diperes, dijupuk banyune lan diwenehi uyah sithik. Nah, cukup semanten pembelajaran dinten iki. Monggo kita tutup nganggo maos donga kafaratul majlis.
Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.